sayektine ingsun nedya nyipta manungsa kang bakal ngrenggani bumi. Duh Gusti kang Maha Agung, lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Duh Gusti, mugi pinarengna hamba miterang sarta nyuwun dawuh kepareng paduka badhe nyipta titah enggal saha badhe paduka dawuhi dados rerengganing bumi. Duh Gusti, kula sedaya babar pisan boten nate kendhat anggen kula tansah memuji miwah manembah dhateng paduka. Nanging Duh Gusti, kenging menapa dene paduka badhe yasa titah enggal supados mapan wonten ing bumi? Mongko namung badhe damel karisaan. Sayektine ingsun luwih weruh apa wae kang ora mbok weruhi. Aduh Gusti, babar pisan mboten wonten sedya badhe nduwa dhateng kepareng paduka. Namung ngunguning raos kula, mila kula matur mekaten inggih awit nalika semanten paduka nyipta jim ingkang ngrenggani bumi nyatanipun namung damel risak. Lan kula inget nalika paduka utusan para malaikat supados nyingkiraken para jin dhateng pulo-pulo ing tengahing seganten. Mila lajeng kersa paduka kados pundi dene sakmangke paduka malah badhe nyipta titah enggal malih ingkang badhe mapan wonten ing bumi. Duh Hyang Agung, panginten kula badhe sami kemawon kaliyan para jin ingkang sampun ate wonten ingkang namung badhe damel kisruh miwah badhe damel risak wonten ing bumi. Kawruhana ingsun nyipta titah anyar mengko bener-bener beda kelawan titah kang wis nate ana. Ingsun maha weruh apa-apa kang ora mbok weruhi. Duh Gusti, hamba nyuwun pangapunten menawi mekaten kepareng paduka. Hamba sedaya namung sumarah ing kepareng paduka Sang Maha Wicaksana. Awit inggih namung paduka ingkang menang murba misesa jagat saisinipun.
Iblis namine jembalane setan demit andahane titahe ngalah ingkang dumadi saka geni tatan mokal hawane mung panas baran dasar sarwa ora pokro pating pendelo matane gegilani pating crongat untune melet ilatim bergadak rambute dawa tur lancip kukune eling-eling bangsa iblis ingkang tansah nengenake marang Kisra kedunging rusuh papaning jahil metakil mewah dununging olah pokil mila datanama mokal menurut duwe perbawa kejawi mung panas pepak balane mayuta-yuta tingkahe pating biayak pating bejujat adoh saka wataking tata krama merga mung buru senenge dhewe Wahyut sang Hyang Cendrakura rupa mangeses kadi angin pangsempal kaprapal selo kaplesat satu lumayu mangungsi kagiat kagoda kang jaga bumi wah aku karo kowe cetha titahe ngalah sing luhur dhewe merga dicipta saka dayaning geni ingkang jagat iki tanpa timbang mula aku bingung ya gene Allah bakal nyipta titah liya ingkang bakal ngrenggani bumi yen ngono apa bener pangiraku ananing para jin disingkirke saka bumi nalika semana mung padune Gusti Allah arep ngiseni bumi kanthi makhluk liya walang nggih to lan apa bakale titah anyar sing ajeng digawe niki mengke luwih luhur tinimbang awake dhewe
Wah, nek ngoten cilaka niki mengke ora wurung. Awake dhewe mengkenten sing nandingi. Urung dadi aku tek wis serik. Mangka rombongane awake dhewe iki wis rombongan apik-apik. Aja nganti kelebon titah anyar ora wurung malah marake ora enak. Wah iya. Mengko nek kelebon titah anyar aja-aja ming ngarep ngisru-ngisruwi. Awake dhewe sak ombyok iki wis penak tur balane dhewe iki aneh-aneh. Balane dhewe iki aneh. Nek nganti kelebon dudu bangsa jim engko ndak ra enak ya nek gelem dijak main nek ora gelem nek nentang rak malah marai ra penak kalau meneh awake dhewe iki sewayah-wayah mung seneng-seneng jogetan karo tabu-tabuan aku kuwatir engko nek tabuan wis penak-penak terus enek anyaran sing mlebu kek malah gur ngantukan. Ora wurung nek enek panganan teko agek tangi. Wah, ya rung mesti. Enek lho sing dijejeli panganan bareng iki matane tetep merem. Nek dijejeli tek tetep merem kuwi genah nek sokole ngemat-ematke. Wong dijejeli kok merem. Latala. Di kepiye wae aku isih sangga runggi jroning rasaku. Wah, titah anyar sing arep dicipta ki engko kaya ngapa ya? Lah iya ya. Apa kira-kira dedeg pengadeke iki ya kliwat saka awake dhewe. Apa kira-kira pomo duwe kulit pekulitane apa mangkak putih ora ireng ora. Wah, bakune ayo cok digatekake disetitekke keparengi ngalah ki piye. Nyat langening kalang yana kelapan damuncor tinon lirik kekonang surem sorotetan padang Jarang dipeluruk
Kang Maha Agung kang mengku saliring kaagungan Kang Maha Wikan kang mengku saliring kahanan Kang Maha Mulya kang mengku sarining kamulyan Kang Maha Asih kang mengku saliring katresnan Kang Maha Luhur kang mengku saliring kaluhuran Hamurwani angripta gegantan gatrane kaya winangun saka siti cemeng ya lempung ireng rengganing wujud datan kuciwa wewayangan dating pangeran raras cakrike tanpa cacat cara panggawene yekti datan kena pinikir ing nalar hamung panguwasa tunggal kang sembada hamurba kahanan saciptane dadi saksedyane wujud sakarsane ana sigra sinebul rohing pangeran dadya sampurna wujude titah ingsun kang wusun cipta sira sun paringi tetenger Adam
Aduh, suwanten ingkang dumeling paduka menika sinten? Saha ing pundi papan paduka dene mboten ketingal? Adam, ingsun jatining dat kang nyipta sira lan jagat gumelar iki. Ingsun ora papan, ora dunung, ora lanang, ora wadon, ora anak-anak lan ora dianakake. Ya ingsun kang maha suci nyebuta marang ingsun Allah. Allah kang maha kuwas, liripun kados pundi dene paduka nyipta kula lan sedaya ingkang ketingal menika menapa? Adam, sira sun cipta luwih sampurna tinimbang titah sadurungmu. Sira kedunungan dating sun lan uga ngertiya ingsun bakal paring weruh kabeh kang ana jagat raya iki. Ingkang jembar ngilak-ilak biru maya iku akasa ya langit, ingkang bunder biru iku bumi. Isen-isening jagat raya ana srengenge, rembulan lan lintang-lintang. Lan ingsun nyipta malaikat saka cahya lan iblis saka geni. Duh Hyang Agung, malaikat menika menapa? Malaikat iku titah ingsun kang pengawak cahya lan tansah manembah marang ingsun, uga dadi utusan ingsun ingkang duwe jejibahan dhewe-dhewe. Ana ingkang nyebar kabecikan, ana ingkang nyebar rahmat, ana ingkang nyatet ala lan becik, ana ingkang nekake wahyu, ana ingkang njabut nyawa, ana ingkang ngatur babagan donya, lan uga ana ingkang anjaga neraka.